gegarane wong krami. Tutu pondo tutu rupa among ati pawit tane lopotesan kena pisan yen gampang luwih gampang yen nangel-angel kelangkung tan kena tinumbas arto lakune jenengan ki ambak de neng ngendi nggon kunggule monggo pote pengen ajak apa tapalani mong nurute karepe ngati maluan aku nang saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinen datiku otomatis nelesi pipiku. Yen pancene ora tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja aja gawe ya sayo kaya ngene lakonku dumateng pertama ingkang menantun para pelan monggo kepar ngomong suling ngecapal sebotek hatulah beragam sang bertantang pramula dos sulis salah satu jari pun ikut kuyuk kandi mardi mardi dari pegali sinambi laras suani pun berkatan campur sari putra kencana laras ikon langgang gelon dan terakan si korem gali sopang di dunia monggo yayi
bareng saiki ketemu kowe lumo ninggalne aku koyo sinandal atiku lontu nalasi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha ngadosi pangapunten Pak Tri ampun kundur yen menangkane saking Lanatan Medan mangke Mbak Sri Rahayu raketan sak pupuh caping gunung dipun aturaken koyo ngene lelakonku biyen ngopo kok gak ketemu yen pancene ditinggalne gawe kelo ati salawase. Dole gule suron dul korene angga dino minggu sing tak tunggu Pak Tri ngajak meng pawang mangu sing adoh. Iya. Ngati lisir srengenge ngene. Ana kene Pak Tri nunggu kowe. Kandane alesane
dino minggu sing tak tunggu patri ngajak mbak neng Tawang Mangu nganti lingsir srengeng Pak Tri. Please diwalek sak pupuh pamer bojo. Ra iya to. Sak pupuh lho Lis ya. Mantel ora. Monggo yo. Rasane wong nandang kangen Rino wengi atiku rasane seneng tansah kelingan kepengen nyawang sedih lo wae wis emotenan masuk mbok pamer keneng aku dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe larani wong kaya aku ning apa seneng aku yen mung gawe laraku bojo anyar ning arepku ning apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning arepku nggih matur nuwun Mas matur nuwun Pak Tri.
Mungkin kakung ngono kok, cewek kau. Sesarangan putra kencana. Audi sonsem cahaya. Video syuting anugerah mandiri saking Jakarta. Bisa
ngadakan segala lagun ngatur wonten Kang Kenyati. Mas Anto, lihat Mas Anto. Terima kasih.
Oleh kandung mayun yang terbesar di kasus pindah menurut ngajak nganti wong wedok ya ngajak nganti iki kaya patuh. Nenen. Apa kowe? Putra Genten nama kisahnya Bapak Ibu untuk iyem Bapak Nwonten yang karangan nom karangan namus Kedono Sragen Ngadut ya usah lepoh Oh
anggo cek saka tengah-tengah ya ngesakno. Kandhani lho, Dik. Anggo cek ya saka pucuk ngene iki urut menengah-menengah ngono ya. Ya penak langsung muin. Wih, caramu ngene kuwi. Iya dilebokna ya sak rawang ya. Heeh. Lah, ya ngono. Alam tenang geng, tenang geng. Aja ngaten dalang Hantoko. Pan seni se dadi lakon ninggal esliramu era ora yen bakal lakon babi
coba di loso. Bagus sih.
Tak tunggu.
Lumantar kadang-kadang putra kencana calon libur ugi konco-konco saking Cahaya Pro Profesional Audio Sound System matur suwun niko saking AM Pro Profesional Video Shooting matur suwun ingkang ning mirsani live streaming lewat AM Pro niko video shooting wah soko aduh saking Jakarta di Anugrah Mandiri Profesional Video Shooting matur suwun mugi-mugi lancar nek kene lancar nek Jakarta lancar ya Mas ya. Ya ingkang mirsani wonten se antero Nuswantara saya Indonesia moga lumantar kadang-kadang putra kencana suye Iki binti kancane Mas Sepul karo apa anu e? Nyarah. Oh iya sing enom. Nyarah, nyarah. Kene Pul, MC siapa? Panggil anak M Pro. MC ra bagus blas ini. Multimedia. Heh. Putra kencana campur sari. Ora bagus iki sing penting awet. Betul, betul, betul. Sing penting maine. Sing penting alor ngoten lho. Nek gak alor kok. Aku ki cara pemain bal-balan no mainku internasional kok. Pak padake kowe kowe galak nganu pras-pras wae tok ya mulya kangen ing ati. Nggih. Wilujeng midhangetaken nika saking AM Production nika saking Jakarta. Live streaming. Live streaming. Nggih. Hawa alung rah rame sotor
Putra Kencana Campur Sari. Seliramu rapi sojoko.
sumandi pangajapi nolan bengi bola bali mung gawe larane ati bisa ditambah gawe kelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga nolan wengi bola bali mung gawe gelane ati matur nuwun.
Sangan Cangwur Sari Putra Kencana sound system cahaya video shooting AE Pro kuning langkung-langkung sapa wonge sing ra nandang wuyung masuk sistem
ayo. Lali. Tak tahu amar ya nih, Pak. Video syuting AM Pro.
dadi wong priya. Aku ra ngopo, aku iki wis kadung tresno. Ning nyatane sliramu larane ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Bojone kula bali sliramu larane ngrasa rasa gelo aku ora bisa ndaga wetelio sayang aku apa dewe wetelio dadi bojoku apa bojone seliramu larane ngrasa rasa kelo aku ora bisa njaga sing tak suwun enggal pariku eling eling maning keluarga tanah sasumen. Ayam tantrum
Piye ndak? Aku warung kotengnya ngantuk. Bodoh di
neng kene papane. Bagi yang melihat, mendengarkan, menyaksikan lewat live streaming konco-konco AM Pro. Matur suwun. Dan juga terima kasih Cahaya Pro Audio Sound System. Cili kemelin di neramu Tombol kayak
berdua. Oh, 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 aku yang podo pegune ya, kok. Kadek kok, Kakak? Iki mbok yo ngilu wae.
Kene iki toko bangunan gak? Ya. Ayo. Sinarian Putra Kencana Sang Persari. Saya Audi Sang. Bocung.
nuwun cak pek go kripek gedang repetelo sing datang matane ing rata nggih matur sembah nuwun.